Mosok ngenteni sak jam rek. Aku ngenteni sak jam ya. Mau agak mari mana. Itu gak niat iki. Yo. Setengah jam lho, Mbak. Gak ngono gak niat tutup ae lho. Iki lho, guys. Waduh, guys. Coba apa iki, guys? Setengah jam, guys. Ngar, guys. Berdengaran, guys. Baik ini stane kok durung mari apa, Pak? Kalau ini cancel aja, Bos. Tapi apa aja Penting untuk driver ini. wong karyawan sak mene akeh dene mosok kan sing garap instan. Ono aku. Driver Shopee. Gak niat tutup ae. Tunggu di depan. Lha apa tunggu? Loh, wis jam iki.